kok tampa pinangka taline tresna liyantinku mripatune wartine saele Yogyakarta mencoro mandangi dodo aja nganti kok pisane pengen sandeng salawase kita goyang lagi bro di rumahnya Bapak Suroso bersama Arjuna didukung dengan sound system Ghana. Tapa pinangka taline tresna liyantinku mripatune wartine tansah ene ya Yogyakarta mencoro mandangi dodo aja nganti kok pisane pengen sandeng salawase monggo masing badhe nyanyi nggih sembah nuwun. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasemaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan Malungkung perang iki
tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen gandum lanange jagat putra ratu penggeng Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti kondoso rara jonggrang manuta sun kudut garwa iya Bandung aku karpe bebono cadi sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Jack masih bersama Mas Digul. Janji di semono nalikaning lungguh sanding ora lali tansah tak eling-eling aku tansah setya katresnanku ora kena dipisahno kaya ora bisa lali tak ugemi janjimu sing sejati besok yen wis kelakon idamanku urip ora sengsara hanya nyuwun marang Gusti kinabelno kekrayuanku iki katono netra katresnanku ora kena dipisahno kaya ora bisa lali tak ugemi janjimu sing sejati besok yen wis kelakon idamanku urip ora sengsara pamor cita hanya nyuwun marang Gusti kinabulno kegrayuanku iki tri katono netra katresnanku ora kena dipisahno kaya ora bisa lali tak ugemi janjimu sing sejati nggih lajengaken pambiyawara ing ajeng sinambing rantu panjenenganipun Bapak Pramugari ngaturne sampur nerusne wara-wara saking panjenenganipun Bapak Janimin panjenenganipun Bapak Tumiran utawi Pak Jan Bondet ingkang kidalem wonten tlatah Krajan Desa Tanggaran Kecamatan Bule tanggale 26 ngantos malem 27 Juni taun inggih menika.